Wong iku durung ndek bojo ya masalah. Wis duwe bojo ya masalah. Nggih. Bojo urip ya masalah. Bojo mati ya masalah. Ngoten niku. <laughs> Banjen donya iku isine masalah. Uang itu durung di anak ya masalah Wis duwe anak ya masalah Anak cilik, ya masalah Anak gede ya masalah Terus nonton Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin ibni Amtilah, rabbi srohli sadri wa yasirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafkahu qawli amma ba'du para kiai para sesepuh tokoh-tokoh masyarakat bapak kepala desa <coughs> bapak Atau utawi wakili bapak kapolsek utawi mewakili bapak dan ramil sedanten kemawon ingkang dipun mulyakaken nembe <coughs> mawon kula sami iki nglampahi kewajiban arupi poso siam kenging napa kula sami iki kok dikengken poso kali Allah Monggo kita angen-angen dari pun Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Adunya la tasfu lil mukmin. Dunia gak isok bening kangen wong mukmin. Tapi dunia niku ku Dunia ku Dunia ruwet. Dunia niku ku masalah. Jadi dunia niku ku masalah Melayu songko siji masalah Niku asli nekani masalah lio Jadi <tuh> menghindar dari satu masalah Itu sebenarnya mendatangi masalah lain Sangking ake masalah Pancen digawi ngono kali Allah Negara niku di presiden iso apa masalah desa di niku dilurai iso tetap nggih masalah iki nek gak paham terus wong iki kadang-kadang telongso lah ya masalah kok ra wis-wis padahal lakune wis lumayan apik kok isek nempo masalah ngeten Uang itu tambah HP, tambah HP, masalah. Api-api uangnya siapa? Nabi Muhammad SAW. Ini itu kata-kata masalah ya kan Nabi. Melani <sumuh> ono dawul la tas el ma fi Awak mo jarap ilange masalah selagi nese urip no alam Hai wong iku durung di anak ya masalah Hai wisnduwe anak ya masalah anak cilik ya masalah anak gede ya masalah terus wong iku durung di bojo ya masalah wisnduwe bojo ya masalah mungkin okay. bojo urip ya masalah. Bojo mati ya masalah. Nonten niku. Panjen hmm. dunya iku isine masalah. Lah Allah kok gawe masalah niku napa perlu? Penting masalah niku penting kangge kula sampean setunggal. Kula sami diweni masalah niku tujuane cek kemanthel kalih Allah. Cek nang mepet-mepet nang Allah. Merga rata-rata manungsa niku purun mepet-mepet nang Allah nek wis nampa masalah. Nonton. Nah, kenikmatan sing paling istimewa iku kenikmatan cedhak kalih Allah. Nah menung niku kepengin cedak tapi mau pengen tau apa nyedak rasa rasen akhirnya dipeksa nganggu masalah. Oke, okay. paham gitu? ini? Jadi dipeksa kali Allah diweni masalah cek nang mepet mepet gusti Allah cek roh rasa nih cedak kali Allah. iki roh rasane kenal kali Gusti Allah. Mulane ana wong gak tau wiridan, bareng gering, lagek wiridan. Nggih. Nggih. dipeksa ngale Allah. Saking sayange al Allah. Nomor kali, kula sampean duweni masalah-masalah iku tujuane napa? cek tambah pinter. Pintare wong ya gara gara-garane menghadapi masalah. Kyai-kyai ku tambah pinter tambah pinter ya ser keraton sering ditamoni wong karo nggawa masalah. Oh tamu sing nggawa masalah sampai masale dhewe kelalen. Lah keranten kuwathah tiyang sing teka nggawa masalah, akhire kiai-kiai buka Quran, buka hadis, buka kitab-kitab, ya apa carane nabi menghadapi masalah ngoten nah, iki. Akhire nggih pinter, tambah pintar. Lah La, sing bodho-bodho ya katut pinter. bareng oleh dawe iki kyai terus oh ngoten ta yi enggepun eh, lho no, ngono male rada pin pintan nah menungsa diweni masalah iku aras-arasen dole ilmu males wong ngene gak dipeksa so masalah Uang iku loh, saking sibuke eh, wong kadang-kadang mangan lara-arasen ne gak dipeksa nganggo wetenge les lesu. Nguyuh niku asline ya males wong diweni kebelet bareng ngoten niku, seneng. Nggih, <laughs> <Nge. laughs> rasa-rasa males. <laughs> Nggih. diweni masalah iku jek tambah pintenta. Ora nopo-nopo lah tak kok ngono ku yo euwah nggih nek gak ana masalah sik lah gak. Nomor 3 kula sampean duweni masalah niku cek nopo? Cek ro enak. Enak iku keruwoso nek ana masalah. Kemul iku enak nek ana adem. Dadi هو adem niku ndadekna no kula sampean terus enake jaket, terus enake kem kemul, ngantar. Kipas sangkin itu wena, ini masalah. Kenapa? Sumo, ongkab, enggak malah roh enak, ye. kipas, ngantar. Dahar itu wena, ini ada masalah, jeneng ini les, lesu, ngantar itu. Cik roh enak, petuk bujun itu seneng kenapa ngantar Baduk bojo. Seneng nek kangen. Nggene kangen. Nek gak kangen yo sepo. Ora ana rasane. Nge. Sepo model iki. Nggih, mergo ora ka. kangen. Mulane ana no ngomong. Lah iya, barang e padha kok rasane ra padha. Ya mergok keadaannya orang, Kodok, Sehingga kalau zaman kadang-kadang digodok oleh Allah, Ini dolek rizikiku, Bukan tentang kriyoni, Bukan tentang desa ini, Kadang-kadang mencoba Desa, Cik kadang-kadang petal, Nanti, Nanti petal, Terus kang, kang. kangen, Kangen, Nanti kangen ini, Kau malah, In, in ena semangat Padahal padal rupane ya padha kok so, suwe semangat mergo nang nah, kangen nggeh ta Bu heeh nggeh wetu ngono opo Nomor 4. Lha Allah kok no ana donya niki kok ana oh no masalah. Nggih. Nang no donya niku kumpule wong ngapik, karo wong elek. <tikali> Digawe ngono kali Allah. Dadi wong apik karo wong elek iku dikumpulno. Mulane masalah iku ra wis wes. nang Allah janji menungso iku umpama apik kabeh Allah isih gawe wong elek. Nun? Nggih. Allah tetep gawe wong elek. Merga donya iki butuh wong elek. <gum> okay. Nggih. Donya iki butuh wong elek, denggo penggawean. Wong terangno agama iku ya kudu ana okay. wong elek kok cek luwes cetho. Nggih. Wong apik iku cuwet tho apike nek ana sing elek. Nonten. Wong kula sampean niku asline Ayo eling dewe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wong apik iku sapa tho? Kanjeng Nabi ditangkelthi wonten, Kanjeng Wong apik iku man hasana ah man asaahu. Wong apik iku wong sing iso ngapiki wong elek. Berarti wong apik butuh wong elek kanggo praktek. Nganggo praktek. Lha nek kula sampean petuk wong apik senengo. No. Petuk wong elek welaso. Tidak ada cara. Ini juga keting. nakal kok sama keting. Sama tidak mati-mati ini tidak nakal sih. Menayar akal hubidam Bila tidak ada yang malah. Sampai orang yang singkir nakal. Tidak mati-mati ini tidak nakal sih. Jadi wong pendukung Api seneng. Pendukung nakal. Wal laso. anjane buta kaya wong gering wong gering ketoke ora patek penting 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 dokter iku mundak pintere gara-garane ana wong gering dokter iku iso mbangun omah barang niku ya urunane wong gering nggih mobil apik iku ya ditukokno wong gering sing nemen nak dokter jiwa Iku malah dokter cekelan dhuwit iku duweke wong gendeng. Isuk-isuk sarapan iku ditukokno wong gendeng. Mbe akhire terus pinter endi. Nen? Heeh. Nah, kok nah, sombong nah. dadi elek. Wong elek kok tobat dadi ape? Dados kula jenengan dereng semerap akhire. Bapak Ibu ingat di pon donya jadi itu kumpul lewong ngape karo wong elek. Nah, saman sabar rien, sekedap malih kulo saman ini ape dipindah no alam jenenge alam barzah. Nah ini ku beda, Mbak kados kata semeriki, Makin ku wong apik Kumpul wong apik Wong elek kumpul wong elek, Tadi wong apik apek Ndok kona ku seneng, Gak pati ono masalah, Mergok wis kumpul padha <coughs> Ngapi Sehingga wong mukmin dimateni, Ini ku asli ini diseneng no, Diistirahat no, Cik gak suwe suwe Menghadapi masalah, isti rahat ngonten di paten iku isti rahat iki wes ono sing pengen istirahat tereng hmm, berarti zaman isek kuat menghadapi masalah <tuh> Al mautu tufatul mukmin mati ku hiburan nih wong mukmin. dipaten niku cek seneng cek gak suwe-suwe menghadapi masalah terus dipindah wong apik kumpul wong apik Nah alam barzah iku mboten, mboten kuburan Kuburan niku mboten alam barzah kuburan niku wadai bungkus manungsa Nah manungsa sing ketok niki bungkus bungkus bungkus. Nggih, <coughs> okay, nah bungkus iku teko Nabi Adam alaihis salam. Mulane Nabi Adam oleh julukan abul basar, bapak i kulit, bapak e bungkus, bapak e wadah. Nang asli kula sampean niku sangka cahayane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing sebut Nur Muhammad. Nonton, Nah, Nabi Muhammad itu sangka Nurullah cahayane Allah. Nah, Nabi Muhammad karena Nabi Adam dhisik Nabi Muhammad. Cuma ditampil nondonya -no dunia paling akhir. Wandan dawuh wa nabi Allah malaikat selawatana nabi Muhammad niku sadurunge nabi Adam wonten Malane sampean nek nget nabi Adam karo ibu nikah niku mas kawine maca selawat Nah kalau sama ini aku ingin sambung karo Allah Aku dulu liwat Nabi Muhammad Api onan Nabi Muhammad se. Kul in kuntum tuhibbun Allah Fadda bi'oni Ya habibkum Allah Wa yagfir lakum tunubakum Ngono ke zaman si yen ya. Jadi Nabi Adam pengen cedak kali Allah ya Mepet-mepet nana Nabi Muhammad Gisolawatan barang-barang barang -tanikum. manungsa iku kaya manuk no jero kurungan. Lah kurungane iku teko Nabi Adam, manuke teko Nabi Muhammad. Lah wong mati iku kaya manuk metu saka kurungan. Kaya manuk metu saka kurungan. Mulane kula sampean niku isek nong jeruk kurungan ini ki wes dijak kenalan kali Allah kejak omong-omong liwat solat tujuannya apa lo sama menene wayai metu songko kurungan iku wes cumbu nang gusti Allah sama ngerungok nong enggak Enggak, ya Senge wong mati niku senajan mayite tasik, wong mati ku senajan mayite tasik niku wis diarani ora ono. Ah ono to omongan, man-man Mbah gak ono kapan man? lagek jo ono setengah jam iki Mbah wis gak ono, terus awakmu teko padahal mayite tas tasik. Lah iki Mbah le dudu iki Bung kos iki kurung-kurungan. <coughs> Nanta. Dadi sing ketok niki <Ni. Bapak Ibu ingkang dipun Nah, kalau sama niki nek dadi wong apik, benjang niku tenala barzah niku disalap tenggene penampungan sementara, penampungan sementara namine taman surga. Bahasa Arabe taman surga. Ya durung dilebokno suwarga, tapi wis disalap teng halaman suwarga. Lah niku makke petuk dulur, petuk kanca, petuk family-family sing padha apike tembreko. Sanak-sanake sampean sampun kandha sing ten mriko. Rejo nduk okay. kono itu. Nggih. Ramai kono katimbang kene. Kapan-kapan sama nak ngerti senang nduk kono petuk bola-bola kono. <tuh> Saman ate ziarah wali songo nate. Saman nek ziarah wali songo ngketok kuburan-kuburane. Nek nduk kono langsung petuk wonge. Enak nduk kono. Nggih. <tuh> <tuh> ondo oh, ngelumpuk nduk kono saiki nek ngene penampungan semen nah nang nah, kok kegiatane napa kegiatane napa nduk kono nggih asline ora pati kegiatan cuma kegiatan sing paling pokok niku ngenteni dina no kiamat nonten Lah kula sampean cek gak jenuh ngenteni, ngenteni iku kesuwen ya jenuh, bosen. Kula sampean dikengken silaturahim, sambang-sambang famili. Nah, famili kito niku kuwatah sing kita dhewe durung kenal. Kaya sampean gak gadah mbah. Bae sampean ya gak gadah mbah. Toh, mbahye, mbahye sampeyan luwih kenal to bae-bae sampean? dereng belas ora nah, kenal kita sakniki ta mriko benjing sampean dolan mriko monten yana sing renah-renahno ngono wong sing iki iki sek dulure mbahmu lah iki panike mbahmu iki iki bojone pakmu awakmu ra ru soal pakmu ra kandung de tenan kok

Nah, to silaturahim dolan-dolan rono-rono ngono apa gak pegel. Boten temrika niku sampun disiapakan kendaraan. Nenok swarga niku kendharane buruk, tapi no alam barzakh niku kendharane rupa manuk kelire hijau. nang dadone kok no ana bolongane. Sedeng sampeyan. Nah, sampeyan ape nanding-nandinge mlebu um manuk iku. Nanggo manuke yo ngerti sampean pengen nanti, ngerti diterno. Apa menenang mati sak bojone tambah seneng iso goceh-gocehan mriku. <coughs> Nggih. Okay. Iki ana sing rondo iki wonten. <laughs> nah, nang ngene iki wis ditente karo bojone sampeyan. Makne kok suwir-rere so rene wonten. Ape gejak dulinan lho ngono. Wis dinten ngono. Nun. Lah ngono eh wis wenten-tentenane. Lah sing nakal-nakal disalap tepo ndhi disalap tengene khufratun min khufarin niran jurang-jurang neraka. Ya durung dilebokno neraka, tapi wis disalap tengene god-gode neraka. wis dipepet-pepet <tuh> nang <nolokohi tembarikun. tuh> ngono lho Gus nembero. Nontah. Nggih. Lah Siji wong kafir. Nomor loro wong Islam sing nakal. Niku nggih disalat Nomor telu wong Islam sing gak nakal asline, cuma ada urusan ora durung diselesaikno. Jontene nopo? Utang. zaman is ana wong Islami ya salat ya poso ning duwi utang durung bayar kedisian mati. Ngoten niku terus didoleki keamanan kono dicekel. Nge, nge, kasus iki terus ditahan, dipenjara. Dipenjara ngono ku gak ditokno sampe sok ben kiamat. ngenteni sidang sebab Allah buka sidang itu dino kiamat ngenten ngene iki ora petuk dulur ora petuk bojo anak sampai dino kiamat ngenten ora wong biasa wong mati syahid mati syahid bela agamanya Allah niku dosa-dosane disepura Allah tapi urusan utang tetap kasus ditahan Sama kok menengaget ketok inti hutang Nggak Nih kok ketok Sial ngunuh model Nggak Ini ditahlili apa kenek Kenek Ditahlili kenek Tapi tetap ditahan tetap ditahan. Yo, ini ditahlili oleh kiriman jajan, oleh kiriman apa Tapi tetap non tahanan. Mergo iki kudu diselesaikno. Ana no wong wajib zakat, durung ngetokno zakate, kedisian mati. Nggih kasus niku. Nonton ditahan. kejaba sama sampean niku ada anak sing saleh lan salihah. Niku mangke paham ngeten iki. Ya apa kebutuhane kula sampean no alam barzakh niku paham nek anak sing apik niku. Ngonten. iya, bapak biyen niku nyambet gawe karo Pak D, ben menawa diutang Pak D aku tak takok. Ngono-ngono dhewe manjane bocah apik. Ter tak kok Dhe apa nak? Bapak biar nyambol gawe karo sampean. Bek menapa ndue utang, Dhe? Iya nak, ndue utang. Cuma ya ora akeh. Ya mung 10 juta. Lah kok meneng to, Dhe? Enak aku nek ngomong iku yo awakmu percaya nak. Nek awakmu gak percaya ati was ngomong. Dhe, apa nak? Utange bapak nang saman 10 juta itu saman ikhlasno to, Dek? Ya ora, ya tak enteni. Dek, apa nak utange bapak 10 juta tak lunasi, Dek. Tak bayar, Dek, tak lunasi. De, Nih, ana anak nang ngono. Ngono bapak nak tahanan, bebas tanpa sidang. otomatis. mergo anakmu iku awakmu, awakmu sing nomor loro. Anakmu sing nyelesekne padha karo awakmu dhewe sing Bebas tanpa sidang, langsung dipindah ke taman surga. Ya petuk kanca-kancane sing padha mati ini padha semua so, seweneng rakut-rakutan. Lho, Kak, sampean kok lagi rene? Wong oh, matine dhisik sampeyan. Aku dipenjara, Dek. Ya apa nakmu iku sing dunung alhamdulillah bejo sampeyan apik nonton. Di terusaken nggih. Nggih. Lah niki mlane donga dinunga Bapak Ibu, moga-moga kalau sampeyan niku dhi anak sing saleh setunggal. Nomor kalih Kula sampean niku aja sampe gak rukun karo anak. Aja sampai gak rukun karo anak. Mergo kula sampean niku butuh anak. Kadang-kadang ono wong tuwa karo anake dhewe narah rukun, wonten nggih? Nggih, kula kepireng. Aja gak rukun karo anak. Aku sajane pengen rukun karo anak, tapi si Fathir nyenengno balas. Aku nek eling wateke anakku tambah jengkelok. Le, sampean duwe anak, wateke kok gak podo karo wateke sampean. Aja kaget. Iku biasa konten niku. Mergi nopo? Anake sampean iku dudu anake sampean dhewe. di samping anake sama dhewe ya anake bojone sampean wong iku garapane wong loro. Dadi <coughs> wateke ya beda-beda. Wong garap dhewe ya ora dunung. <coughs> Ngerti to, Bu? pinter-pintere wong no. garap dhewe rada dunung. <coughs> Sampeyek kok ya <yo> rada dunung. <coughs> Senge wateke anake iku rata rata B B da La urusan mateke anak kok ra cocok karo mateke sampeyan ngono ku biasa tapi gak kena didunungno ku Sama aja pengen nyetel loro sampe nek nyetel mateke anak ngoten La takrihu auladakum. Awakmu jek maksa, maksa anak. Nek mok peksa, iso dadi mungsuhmu anakmu bakal. Gak kuat padha ra Nah, terus saiki carane ndunungna dos pundi? Ya pesene Allah. Allah pesen ngenten wa inda fu wa Anak iku ya apa keadaane Diterima apa anane? disepuro salae deling-eling apike aja eling-eling eleke mok ngono tho Saman seneng wong iku mergo eling apike Saman gedhing wong iku mergo eling eleke ora asline iku tekwatine saman dewe-dewe ngoten Nane sampean kok eling apike anak. Engko sampean seneng karo anak sampean. Nane ana wong tuwa kok seneng nang anak, alamat anak iki apik dadi wong apik. Mergo ridho Allah fi ridhol walidain washotdolla fi shotdol walidain. Allah seneng anak iku nek wong tuwane seneng nonton. Nane wong tuwane guwela nang anak ya pedhot rezone Allah nang anak. yo ge trima panane disepuro salahe dileng hiling api apike aja eling-eling mok ngono tok Gus resep kangge neng Allah wa indhafu wa huwa adfuru nek awakmu ngono anakmu dadi mungsuhmu dhewe Faham ge ngaji ngene iki aja dipeksa Saman karo bapak saman ya wateke ora padha wong. Nah, nek saman kok seneng apike apa saman kok eling api anak, eling apik anak kok saman seneng karo anak. Terus saman malah ngomong, "Nak, bapak seneng dhe anak awakmu. Bejo bapak dhe anak awakmu Anake sampean yo terus jawab. Aku Dewi yo Bapak ndek Bapak sampeyan. Wis muga aku karo kumpul terus ya Bapak. Yo Nak, do'a dinungu. Mm -mm, Allah ngrojok reda nang anak Tapi ono senangan nasenangani eling elek, eleke anak engko Rasulullah. Nak-nak Bapak kliru nak ndek Bapak keliru di anak awak, Mana iya jawab, Aku dia iya keliru di pak awakmu, Anggitmu ketepaan, mm, mm, ngem, Aku munggu ngerti bapakku sampeyan Aku mau lahir, Angu-angu takut balik nih, <mulia> Iya bagus, belajar Gus Belajar ron belajar ngentene iki. Masallah. Nek karepe wong ya anak iku disetel padha ngono. Ndane eh. Padahal kok nek padha asline ya enak. Nge. enak sing ora padha asline. Tasik kuat ngerukono. Saking pentingnya rukun karu anak, rukun karu anak itu penting. Saking pentingnya sampai Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dahulu memberi julin yang buru ilah wajib walidayhi nadrul kepada Allahu lahu hajat dan mabrurah makabula. Anak soan nang wong tuwo, anak soan nang wong tua, sak soanan oleh ganjaran haji. sing ge Allah. Ana anak nang methuk ibu-ibu sehat, iya enak ngono ku Anak yo nggeser haji. Pindhan-pindhone yo ge haji. Terus methuk bapak-e -bapak, sampun sarapan, wis so enak. Ape mok weni to Mboten nggih mawon haji. Uh, lah haji sing ge Allah Allah piwalese mlebu surga mulane nabi ada rohiman furujulin adra kawalidaihi walam yathul janna ciloko nek anak ketunggon wong tua anak kok gak bisa mlebu surga iku anak sing ciloko wong tuwa iku jembatan paling gampang kanggo mlebu surga anak sewana wong tua oleh ganjaran haji Wong tuwa disowan anak ya oleh ganjaran haji mergo ibade anak ibadae wong tuwa. Anak nyentak wong tuwa gedhe dosane. Wong tuwa disentak anak ya gedhe dusone Mergo dosane anak ya dosane wong tuwa. Mulane aja sampe dadi wong tuwa kesentak. Kesentak ana Kula sampean niku isa dadi wong tuwa sing disenengi anak. Aja dadi wong tuwa sing diwedeni anak. Contoh, contoh. Ana anakmu sawaroh apik Terus bapake teko, anake kabeh. Alhamdulillah bapak Rawa, kelerasan, derek-derek musawaroh. Monggo bapak, nek saged derek. Ngonten. Nek iso ku ngono. Ojo sampe, ono anak musawaroh sak dulure, bapak iteko, anak itambah sedih. Ssss, menengsek gawat, pak teko <laughs> Ojo gitu terus, no, ruwet ini. Ojo pak ini tambah ruwet ini. Ojo sampe ngonten. kira-kira wongten apa buatan-wongten? nong? nge, pancen ra enak ngerungok no ngajeng ini <laughs> eh kus saiki ku aneh lho kus, masya Allah kulo saman yang kudu belajar, terutama kulo <laughs> ngeten lho kus saiki ku no anak ini lho getu turi eh, gak ngerungok Ge tuturian kancane ngrungokno. Wonten apa mboten ngoten? Ana anak dituturi kancane ngrungokno. Ge tuturi bapake ora ngrungokno. nemen to wonten niku. Ngono tenanan lho Gus kira-kira ya mesti bener lho Gus. Ngono ku kira-kira salah Sopo? Hmm? Salah bapake. Nggih, kira-kira. Lho kok iso? Nge. anak iku durung kenal koncone wis kenal bapake. Lah kok saiki akhirnya kok kemantil nang koncone gak kemantil karo bapake. Iki tandane pakne kalah pin. terus penting nonton Haingune Niki suwur yang kasus nonton iku lankula ngomong ngonton Alhamdulillah Alhamdulillah ditulungi Allah hasillah ono bapak karo anak iku nang ngomong ra nyambung tapi anake iku karo koncone nyambung. <coughs> Dek niku sampe sedhe ora no Neng-nengan karo tonggo iku ra enak, Isi, tapi sik ra ono enak apa ono gak enak maneh neng-nengan karo anak. Jero Gus urusan jeruk Jika Anda mengingatkan, anak yang sama itu tetap anak yang sama. Ini, saya ingin mengulang-ulang, tetapi anak itu tetep no itu pinter, rakuten, nenang, nang anak yang sama. Ini, yang sepura anak yang sama, mereka berguna-guna dengan anak yang sama. Saya itu tidak pintar dengan kata-kata anak yang sama. Saya ini sama yang keraput, sepura, dan tidak menjaga sepura anak-anak. Jadi, anak-anak itu, orang-orang yang tidak terkenal, mereka keraput. nang jaluke sepura nak sepurane bapak nak sepurane bapak bapak ya pengen lho bapak pengen apik karo sampean cuma bapak iku kurang pinter sepurane bapak no ana klirah-klirune omong sepurane bapak nak ya anak iku terus nangis nggih padha sadare anak iku ngertine aku iki ngerti wong anake wong nara wong sing sampur no nggo bapak yo faham aku yo wong anakku ya wong ra ana sing sampurna dipraktekno nggih itu nyambung mergo napa ridho ridul Allah fi ridho alwalidain fi shotil walidain aja pengen dadi anak apik nek awakmu dhewe gampang gelo karo ana wes dile kok lenger-lenger ngono -lenger sampeyan Allah hmm. ngono, nabi ya ngono. Nah kito niki wong wong <tuh> rano sing sempur no, dwi anak kate anak wong. Dadi ya setel Eh nek ana wong karo anak nang rukun ngono ku yo. Ngono ku kapan-kapan mati, anake yo kirim dhuwung eling ampike. Eh. Nggih. Nah nek anak nang gak rukun, bapak mati anake yo arasara sendongakno. Malah kadang konco-koncone aku saiki rada enteng kok de. Pakku wis ora ana. Ngono bareng-bareng. Ngun. Dadi asline ku ya wong tuwa so cuma seneng carane seneng kadang kurang ben bener. Tasik kuat nggur kokno. Nggih. Hmm, Bapak-bapak, Ibu, muga-muga makapun. Kula ngomong ya iso nglakoni, sampean sing ngrungokno ya iso nglakoni. Pokoknya di jelas. Kulau saman itu wong di anak. Uang. Kadang-kadang watak kita itu hati-hati karo anak. Kulau saman itu tidak ada watak. Reduk rapat. Tidak ada lagi. Kenapa? Di api iping satus. Di iping pisan. sing di ling-ling. Ele. Gimana? Gimana? Nah anak isaman itu yang unuh. Kok yang Saman api ping satus saman elek ping pisan. Eling elek e. iku enggak padha sadare kekot Ke kot-kot hmm, apane aku bareng ngono. Ya isine yo namung sepuro sepo ronana. Lah bak alam barzah niki rencanane Allah Kulo sampean tuh dipindah nang suwarga kali Allah ngeten wis suwe rencanane iki. Lah suwarga niku panggonan sing apik, mula kula sampean dadi wong apik, cek pantes mlebu suwarga. Wong apik nang mlebono suwarga niku pantes ngono, setel, setel. panggonane apik wonge ya apik wong nakal nanti dilebokno swarga ya rapopo, tapi rapantes, pantes kapien wad wadah gitu? uh, nggih uh, to ana sampah nang dilebokno kulkas <laughs> ya rapopo kulkas e dhewe tapi rapan tas ngoten Ono wong lanang abai cilik kuru nang loro neng diweni sabuk juara tinju ngoten nggih sing ngelung noyo saru sing nampane ya saru nang mlorot mlorot ora belas. saking kurune wong heeh mlorot heeh nek ora sampe dikonkon dadi wong apik cek pantes mlebu suwarga Sampai ngene lho Gus sampe nak geleg kerungu Ana wong kafir, kafir sebab bodhone. Ora Orang nglawan, panjene kafir mergo bodho durung isa memahami Islam. Ana wong kafir ning watek-watekane apik, sifat-sifaté apik. Ngoten niku benjaran akhirat ya masalah. Panitia ya bingung, dilebokno surga kok kafir. dilebok nantara kok api terus iki kecentel nono ndih iki dilebok surga kok kafir dilebok nantara kok api ngoten niku Allah sering ambil kebijakan nopo nimbali malaikat malaikat dalam. wong iki api aku seneng Ulangun syahadat, ulangen syahadat, terus moco syahadat. Mati ya iki sing diarani kafirun indan wamuminun wa indallah. Masyarakat ngarani kafir, panjane dhahire kafir. Tapi asline wis Islam, wong-wong ra ngerti merga syahadate diulang malah ingkang. Ono ngono barang kok surit. Ana wonge Islam tapi watake elek. Wonge Islam tapi watake elek, lambene ku ngelokno wong. Ngono ku Islam kecile, biasane. Bapak Islam, ibuke Islam, lingkunganane lingkungan Islam. Dadi dekne cilik wis no jroning Islam. denen no jeroe islami ora rumangsa mlebu mancine kecilikno jero dadi ora ngerti esam wong islami ku asline islam iku artine patuh islam artine nyelamet noki wa tengen nyenengno kiwa tengen dadi wong Islam ku siji patuh nang Allah nomor loro gawe ayem iki Tapi ana wong Islam wateke elek, ngrasani wong. Nah nek ngrasane iku mbek rukuwan bareng. Iki Islam kok nyedehno wong. Nah ngene iki Seumpen malaikat panitia kana ya bingung. Dilebokno surga kok elek, dilebokno neraka kok Islam dos iki dicepitno no ndi. No sering Allah napa ambil kebijakan, Jabut imani Nggih. Melanti ana wong urip-urip Islam, mati-mati Kafe ngonten Bu Heeh mm -mm. Nah kula sama niku nek pengin semben akhirat dadi wong apik iku setel-setelane nok dunya Nok dunyane apik engko nok akhirat apik nek nok dunyane elek nok akhirate elek Menunggu kanjeng Nabi Dawuh Inna ahlal ma'rufi dunya Hum ahlal ma'rufi akhirat Wong sing watak ke apa Nak no dunya itu sumber akhirat Ya watak ke apa. Wa inna ahlal mungkar fid dunya Hum ahlal mungkar fil akhirat Wong sing nak no dunya watak ke Iku Itu akhirat Ya watak ke le. Jadi watak itu digawa terus Sehingga wong an. Wong ngamukan niku ora oleh mlebu suwarga. Merga wong ngamukan iki nek dilebono swarga iso ngamuki kanca-kancane lho ngono iku. Dadi <laughs> <laughs> tetep ngamuk anu nyalana nyala Kadang malaikat diseneni jere kurang kedak-kedak bareng ngono. <laughs> Napa duduk swarga ya kagen sapa sing mlebono wong iki ngoten. Nah, niki guyon, Gus tenan. Lah ana sahabat matur, "Aus ini ya Rasulullah, Kanjeng Nabi kula jenengan tuturi, Kanjeng Nabi dawuh, la dok falakal jannah. Aja ngamukan, swarga awakmu nenten." Nduk kene sik ono wong wedok ngamukan barang tasik wonten. Ya <tuh> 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 ya sik urip sik dilereni Bu sakno sampeyan An-nas Al yamutuna ala ma'asu wa yub'atsuna ala ma matu ngono digawa terus Nah, kula sampeyan nek pengin dadi wong apik kudu poso. Lah poso iku apa? As-sowmu huwal imsak. Poso iku ngempet, ngempet elek. Nonton wong apik iku asline ya, pengen elek, cuma pengen elek dimpet akhire kulino apik, padha wae asline. Wong nakal iku ya nduwe pengen apik, ya elek, wong nakal iku cuma nelateni eleke, eh, akhire kulino dadi wong nah, wong iku iso jalaran sanggo kulino. Angel kaya apa nek kulino ya gampang. Gampang kaya apa nek ora kulino ya angel. Misuh kok katoke gampang, angel. Iku nek gak kulino kangelan. Ana wong gak tau misuh ya. Nah, sampean kongkon misuh, kok dawane ndeke ra tepak. Nggih. <laughs> Tajuwite ra pas Sampai sing dipisuhi dungguyu kok. <laughs> Lha, apa mu tak bisu kok ngguyu, lagumu aneh ngono. Ora umum dungu ya. Dadi kudu kulino. Bu. Bu. Basa Inggris niku gampang to Angel. Guam tam menen gampange. Mulane anake wong Australia cilik-cilik wis sisa. Sangking gampang. gampang lah sama kok durung iso sama niku kalah pinter sama niku namung kalahku lino lah <tik> ngono to Gus kalah lino jadi saman senajan gak iso ngomong bahasa Inggris, saman niku iso ngomong ini bahasa Inggris itu gampang. Awamu kok ora iso, ora kulino. Kebaya. <gallain> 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 Merasa belas. <U _> <gallain> Singgo wong sing apik mlebu swarga iku nong donya wis ketok. Ngoten. Mergo wong apik nang donya iku apikno akhirat, elek nang donya elek elekno akhirat. Sehingga wong sing ape mlebu swarga iku nek no donya iku wis ketok asline. Sing ape mlebu neraka no nek donya ya wis ketok. Tapi sama menengahe ora usah. Neraka mm, iku ketara iku. Tonggo kuwi ketoke lurus sing ape mlebu neraka. <laughs> <Uca> Aja ngomong ngono. Rai leok ngono ku. <laughs> Luru kok ya eto gugu Aja ngomong ngono, wis meneng ae. Lah <laughs> <laughs> iku kanjen Nabi kok sing dawuh kok. wong sing apik mlebu surga. Ciri khasé papat. Lah papat iku yo wentheng-wentheng asline, sampean yo paham yo apal kok saking seringé krungu. Nomor siji wajhun malihun. Nomor loro lisanun fasihun. Nomor telu yadun sahiyun. Nomor papat kolbun takiyun. Pertama wajhun malihun. Wajai murah senyum. Gak gampang tuh gaya senyum Pampang Gampang senyum. Petuk tonggo mengsem. Petuk dulur mengsem. Petuk buju. mengsem peto ana mengsem nek pethok aja pethok gak pethok mengsem ha iki baute kendho iku <coughs> cara ngen kula namine <coughs> mengsem lah penduduk suwarga iku wajahe iku mengsem-mengsem ngono lah penduduk neraka iku wajahe iku jenggureng jenggureng Ndan jenggureng jenggureng, mecucu-mecucu anu model. Melane nek ana wong nek kok wajahe jenggureng iku asline wis mambu tapi orang rum mesti mlebu, cuma wis mambu. Lah iku persis, goku. Ana tong wong nek wajahe. Nek wonten ta wontene? sakno iku mambunera. Lah oh. hmm. asline sing mengsemi ku ora wajahe sing mengsemi. Wajahe iku mok katut, sing mengsemi atine nyapuranan. Ngapuranan lho, Gus. Lah wong ngapura nani wis ciri khas yang mlebu swarga Kanjeng Nabi dawuh, wong sing ape mlebu swarga tengerane wal afina anin nas nyepuronan wong. Lho. Eh, Bu. Wong ngapura nan wong iku wong cerdas. Lho kok iso? Nggih. Mm Mungsuh disepura dadi dulur. Nggih, gitu, mboten. Dulur gak sepura puro dadi mungsu. Lah wong iku nek nyepuronan wong, hah sak donya ya dulur kabeh. Petuk sapa-sapa ya meng sem wong dulur. Kon dite, kawasar, eh kok Nanti-nanti petuk dulur. Seneng. Nambang iku nek gak gelem nyepuro wong lara. dulur iku lho gak disepeuro dadine mungsuh. Lah ora nyepuroan nang wong iku ya uripe jejer mungsuh. No dina ora pethuk dulur tapi pethuk mungsuh. Nah, lah ngono kon mensem ya angel pethuke wegah. Ana wong ape mlebu musala lho, oh, no, lho takok koncane ya. Wongen nak jero iya bali kok. Oh. Oke, mhm, sandali kaya riw ditinggal. Sandalimu kaya riw? Yowes! Mumpun turun petok, ngun. Lewara. Eh. Encer, mau lek nyeburonan wong. E因為... Nah, sama ngarani <t> kau jongarani, <initiation> wong nakaliku, wong elek. Wong nakal iku wong durung ape. Hmm. Aja ngarani wong lara iku ape mati. Wong lara iku durung se dadi ayem kaya Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ku lingkunganane no kabeh rata-rata, tapi Kanjeng Nabi tetap mengsem merga Kanjeng Nabi mastani wong-wongi durung ape. Ditlateni sese atik kok. Malah sing ngiwangi Kanjeng Nabi ku bekas mung sumung suwe na nabi. Bu. Aku kandhane dokter, Bu. Rata-rata wong loro sing angel warase iku gara-garane duwe gelo ra diculno. Nawon nek gelonan iku sarapeku. Kadang ngomreso resom balik wonten niku. Nggih kaku ngono -ngon. modelna. gak gak kawarasan. Saman nate suntik Bu nanti. Disuntik dokter Sama Saman eling-eling dokter iku nek nyuntik wong gayane lho no ndi no ndi padha. Wong gejak guyon sik. Bokonge dise isi-isi. rasa ada nek isi-isi asane gejak guyon. Toke takoni, anakmu pira Bu? pitu la <cuss> kok cus langsung <cuss <cuss> <cuss> cus <cuss> ngono wane wis ngono kuwi suntik-suntikane gam pang obat dilebok rato to sehat la wong jenggureng kuwi sarape kaku suntik-suntikane jarum bisa mengkelung barang ngono dipeksa yo terus obat mlebu cetuk ngono Ya ra ronto ya mo mentol bo, no bokoke to. No? Nun. No. Nomor loro. No, Tengerane no. wong sing sampeyan lebu swargane napa? No. Lisanun fasikhun. nek ngomong apik nek wong iku ngomong apik iku asline ora lambene sing apik apik atine mergo al lisa numiratul qalb lisan niku ngilone ati nek sampean pengin wong iku atine apik ta atine elek ngeru ngomongane wonten nek atine apik Merucutnya omong yo apik Wane ate ne elek, merucu omong yo, elek. Oh. Wang ikuni ate ne apek yo, ngarani wong ireng, nang ireng, iso, tapi ra mentolo. Aku ireng ya mas, yo. ah, sopo ngarani ireng, nek kuninge ora dek, manis aman. Wane ate ne elek yo, ngarani wong ireng, nang ireng, kurang marem. Aku ireng mas ya, ura ireng dek, ya gosong. Yo. Hmm. ngono-ngono dhewe Iku asline sing gak tepak ora lambene, atine. Lah sing diterima Allah iki wong sing atine apik la ya fa'u ma lu wala panun illa man atallaha biqalbin salih. Nomor 3. Tasik kuat nggih. Napa Yadun Sakhion tangane luman ahli sedako. Oh. Wong iku ahli sedako ya mlebu nang tengerane ape mlebu surga. Allah sing dawuh alladhin okay. okay. yaun fi quna fis sarai ahli sedako. sedhako iku modele sarwa wandara. Pas sugih ya sedhako, pas melarat ya sedhako kadang-kadang. Aku melarat kok ditarik lho. Aku melarat kok nurun. Uang iku sedhako, sing sugih ya sedhako, melarat ya sedhako. Saisone. Mboten pas sehat ya sedhako, pas sakit ya sedhako. Oh no, Ana wong iku sedakoh ngenteni sakit. Nek awake sakit utus bancaan, tonggo-tonggo tangga didumi opo. Sampai tonggo tangga-tanggane teni kok wis suwe ya ora lara. Lawane ahli sedakoh iku slamet ngonten ora wong tho, pitik lho pitik. janji sing ngendhok selamat pitik sing digorok diiris-iris digoreng pitik sing ora ngendhok janji ngendhok selamat mlane kula sampean niku nek iso saben isuk ngendhok aja telat tho ngendhok biasa enek eh, banyak yo ngendok sandoke banyak bawaan emprit yo ngendok sandoke emprit pantas emprit nang ngendok sandoke banyak yo ndondomi bokonge akhirnya kantot kantot nonton, terus emprit podom emprit omong-omong sak koncone saman jahitan pirong Aku setan lima Mbak. Aku songo, Dik. Gegedhen. Wis ora leh ngendok ne. Hmm. <tuh> <tuh> Terakhir, qalbun taqiyun, atine wedi nang Allah. Wedi nang Allah. Ngoten? <manyang>, nang Allah niku aja nek iso iku aja bayang no kaya wedi kala jengking wedi gendhuwo wedi wulo nek iso iku wedinang Allah iku sangking senenge suwan so, nang nang Allah saking senenge Sampai wedi won nek seneng iku mesti wedi wedi gak disenengi nggeh dadan won nek seneng iku wedi gak disenengi wedi wedi kelangan wedi gak diwawuh barang ngono won seneng iku wedi salah wedi keliru. ati ati mulane sedina mar ngendika wong takwa iku kaya wong mlaku nang no dalan sing lunyu nang peteng mlaku nok dalan lunyu nang teteng hati-hati ati ngono wedi kliru coaper nang Gusti Allah cari perhatian terus nggih okay, wati wati gak disenengi Allah nonton terus nonton ya ora so ono waktu mikir eleke uwong ora ono sing dipikir namung kekurangane te hati-hati. koyok mertua nduwe mantu anjaran, saking senenge mantu Hati-hati. mertua iku wedi nang mantune ngono nang mantune ora keras keras sanakhe terus robah gayane sing biasane ngomong bau antar male alun-alun nek iku jeluk-jeluk male jinjit Nggih hmm, mbukak lawang biasane kasar jedak malah tik. Hmm, Robah mergo demen. Mantu saking senenge nang mertua. Ya wedi, wedi gak disenengi mertua. A hati ati hmm, ngono. terus rubah. sing gak bisa malih basa narakulino ya guyokno wong. kidul jere kidel. Ka ndi sore saking kidel. Sampai mertuane dungguyu, opo kidel iku? Dikira lor ya kidul ya. Kidel. <tuh> Pancene mantu kuwi ki nek mangan biasane mongop male mingkem mo. merga nek no ngarepe mer tuwa njupuk sego teko wakul biasane kuwasar alus aja sampe dekok ngene dekok ditotone sampe mertua wedok bingung ya Allah mantuku kok ora doyan mangan Segone ra kalong, to sewaku le dipethukna bojone iki lho mantune mangan. Segone rakalong, kalong, lho Jere mertua lanang, iya Dik ketoke ra tapi kok malah ndek. Ndun nang delu seneng. Kak rada enteng. Lho, ya pancene guyokno mantumu iku. Garape halus, Hati-hati, Wadi keliru, Wadi sal, salah Ghe sampun, Mugi-mugi, wonten mangfaate, Kulonyo nagi, Upun pangabunten, بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتظاهرنا بها من جميع سيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميل الحيرات في الحياة وبات الممات. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم ارحم امة سيدنا محمد. اللهم انصر امة سيدنا محمد. اللهم اغضي حوائج امة سيدنا محمد. اللهم اجعلنا من خيار امة سيدنا محمد بجاه سيدنا محمد. Allahumma jal hadhil qaryah qaryatan mubarakah ya Allah jenengan dadosaken desa niki ya Allah desa ingkang barokah ya Allah ila yaumil qiyamah rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin